Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wan windi ma banau qabla nida wal yujra mujra dibina in jutida. Wan wilan ngira-ngirakake sapa sira ing dimama ing kewaca dumai isim banau kang padha mabniake sapa wong Arab ing ma qabla nida ing dalem sadurunge mlebune huruf nida. Wal yujra lan becik dilakokake apa emah mujra dibinain kelawan kaya lumakune munada kang anduweni mabni judida kang dianyarake apa bina. Ayat tegese idakana ing dalem nalikane ana apa al ismu isim al munada kang dadi munada iku mabniyan kang mabni qabla nidai ing dalem sadurunge mlebune huruf nida kudira mongko dikira-kiraake badha nidai ing dalem sakwise nida apa binauhu mabnine isim alat domi ing atase duma naku ya hada sepadane lapat ya hada he iki wong lanang. Wa yujra lan dilakokake apa isim mujroma ing kaya lumakune munada tajaddada kang dadi anyar apa binauhu mabnine ma binidai sebab nida ka zaitun kaya lapat zaitun fi anahu ing dalem sak temene ismul munada iku yutba'u dianuti apa ismul munada biraf'i kelawan kawaca rufa muraatan krana ngreksa liddomi maring duma al muqaddari kang dikira-kiraake fihi ing dalem ismul munada wa binasbi lan kelawan kawaca nasab muraatan krana ngreksa lil makali maring makal i'rafi. Fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat ya hadal akilu wal akilah. Ya hada he iki wong lanang al akilu kang anduweni akal wal akilah lan wong kang anduweni akal. Oleh diwaca rafa lan nasab ya lapat al akil. Birafi kelawan kewaca rafa wa nasbi lan kelawan kewaca nasab kama takulu kaya oleh ngucap sapa sira ing lapat ya zaitu ad-dorifu. Ya zaitu he zaid ad-dorifu kang bagus wa dorifa lan kang bagus. Oleh diwaca nasab lan rufa ya. Oleh diwaca rufa kaya lapat dorifu, oleh diwaca nasab kaya lapat ad-dorifa. Wal mufrodal mangkura wal mundofa wasib hahungsib atiman kilafa. Wal mufroda lan munada rufa mufrad al mangkura kang dinakirake wal mundofa lan munada rupa mudhof wasib hahu lan serupane mudhof ingsib nasupake sapa sira adiman kali wong kang nyepekake kilafan ing kilaf ulama. Takut dama wis dadi dingin apa anal munada sak temene munada iku idakana ing dalem nalikane ana apa munada iku mufrodan rupa mufrad makrifatan kang makrifat au nakirotan utawa isim nakira maksudatan kang disejo tatawa ngene ya au nakirotan maksudatan
utawa isim nakira maksuda. Yubna kang dimabniake apa munada alama ing atase alamat kana kang ana apa munada iku yurfa'u dirufa'ake apa munada bihi kelawan ma. Wadakaro lan nutur sapa Kyai Musonef huna ing kene panggonan, huna ing kene bab. Anahu ing satemene kelakuan. Iku idakana ing dalem nalikane ana apa munada. Iku mufrodan rupa mufrad. Nakirotan kang nakira ai tegese nggaira maksudatin kang ora disejo. Au mundofan utawa rupa munada mundof. Au musabbihan utawa kang nyerupani bihi kelawan mundof. Nusiba dinasupake apa munada. Fa misalul awali mongko iku contone kang awal. Qaulul a'ma utawi ucapane wong kang buta. Ya rajulan kut biadi. Ya rajulan he wong lanang kut ngalapo sapa sira biadi kelawan tangan ingsun. Wa qaulus syairi lan dawe Kyai Syair Bakar Tawil. Aya rokiban imma arutta fa balinggo nadamaya min najruna Allah talakia. Aya rokiban he wong kang numpak unta. Imma arutta lamun nekani sapa sira tanah Arut tegese Mekalan Madinah. Fa baligo mongko nekake temen sapa sira nadamaya ing kanca ingsun, nadamaya ing batur omong ingsun, nadamaya ing pira-pira kanca ingsun min najruna saking tanah Najrun. Al satemene kelakuan iku la talakia ora tetemu iku maujud. Wa misalusani lan iku contone kang kaping pindho. Qauluka utawi pengucap sira ya gulama Zaidin. He punakawane Zaid wa ya doriba amrin. Lan he wong kang mukul amr. Wa misalus salisi lan iku contone kang kaping telu. Qauluka utawi pengucap sira ya tolian jabalan. Ya tolian he wong kang munggah jabalan ing gunung. Waya kasanan lan he wong kang bagus apa wajahu wajahe wong ngono ae, wajahe Zaid atau wajahe wong. Waya salah satan wa salah sina. Waya salah satan lan he wong telu. Wasala sina lan wong 30. Dadine wong 33 ya. Iki menunjukkan sing panggilane ning wong ya. Waya salasat. Waya salasan lan he wong telu. Wasalasina lan wong 30. Dadi wong 33. Fiman ing dalem wong samaita kang ngarani sapa sira hu ing man bidalika kelawan mengkono-mengkono ya salah satan wa salah sina. Wanak wajaidin duma waftakanna min nakwi azaid dabna saidin latahin. Tabel ini ya. Wanak wajaidin duma waftakanna min nakwi azaid min nakwi azaid dab said latahin ngono ya. Wanak wajaidin lan ing sepadane lapat zaid duma maca duma sapa sira waftakana lan maca fatkah temen sapa sira
min nakwi azaidabna saidin latahin. Saking sepadane lapat azaidabna saidin. He Zaid kang dadi anak lanangi Pak Said. Latahin ojo ino sapa sira. Ojo apes sapa sira. Ai tegese idakana ing dalem nalikane ana apa al munada iku mufrodan rupa mufrad. Alaman kang rupa alam wawu sifah lan disifati apa munada bi ibnin kelawan lapat ibnin mundofin kang dimundofake illa alamin maring isim alam. Walam yufsol lan ora dipisah apa bainal munada ing dalem antarane munada wa bainabnin lan ing dalem antarane lapat ibnin. Jaza mongko wenang laka keduwene sira fil munada ing dalem munada apa wajahaini wajah loro. Rupane albina'u mabni ala dhomi ing atase duma. Naku zaitu bena amrin. Sepadane lapat zaitu bena amrin. He Zaid kang dadi anak lanange Amr, kang dadi anak lanange Pak Amr. Wal fatku lan kewaca fatkah idbaan krana manutake. Ya Zaid bena amrin. He Zaid kang dadi anak lanange Pak Amr. Wayajibulan wajib apa katfu alifibnin. Wayajibulan wajib apa katfu alifibnin. Buang alife lapat ibnin. Wal kalatu utawi tingkah iku hadihi iki al kalatu koton ing dalem tulisane. Wadamu illam yalil ibnu alama au yalil ibna alamun kot kutima. Wadamu utawi moco domae munada illam yali lamun ora nyandingi opo al ibnu lapat ibnu alaman ing isim alam. Au yali utawa nyandingi al ibna ing lapat ibna alamun opo isim alam iku kot kutima teman-teman diwajibake opo ad-domu. Ai tegese idalam yako ing dalem nalikane ora tumiba apa ibnun lapat ibnun ba'da alamin ing dalem sakwise isim alam. Aulam yako utawa ora tumiba ba'dahu ing dalem sakwise lapat ibnun apa alamun isim alam. Wajaba mengko wajib apa domul munada domai munada wamtanaa lan dadi kecegah apa fatkuhu fatkai munada fa misalul awali mongko utawi contone kang awal iku nakwu ya gula mubna amrin. Sepadane lapat ya gula mubna amrin. He puno kawani kang dadi anak lanangi Amr. Waya Zaidud dari fabna amrin. He Zaid. Ya Zaidu ngono ya. Ya Zaidu he Zaid. Ad-Dorifa kang bagus. Ibna Amrin kang dadi anak lanangi Amr. Fami salusani utawi contoh kang kaping pintu. Iku lapat ya Zaidu bena akina. Ya Zaidu. Ya Zaidu bena akina. Hai Zaid kang dadi anak lanange sedulur kita. Fayajibu mongko wajib apa bina uzaidin. Bina elapat Zaidin
ala domi ing atase doma. Wa hadhil amsilati ing dalem iki pira-pira contoh. Wa yajibulan wajib apa isbatu alif ibnin. Apa netepake alif lapat ibnin. Wal kalatu utawi tingkah iku hadihi ikilah. Iku hadihi ikilah tingkah. Watmum awing sip matiroron nuwina mimalahus tika kudom min bujina. Watmum lan moco sopo siro. Watmum lan moco doma sopo siro. Awing sip lan moco nasop sopo siro. Ma ing munada. Tak baleni yo. Watmum awing sip matiroron nuwina mimalahustik kokudomin bujina. Watmum lan moco doma sopo siro awing sip utawa moco nasop sopo siro ma ing munada. Nuwina kang ditanwini opo ma itiroron krono darurat siir. Krono keserenge piir, krono keserenge siir, krono terpaksai siir. Mimma nyatane saking munada. Mimma nyatane saking munada. Istikoku kang utawi amre kang ngekaki. Ngene yo kena yo. Tak baleni. Watmum lan maca ndoma sapa sira awing sip. Utawa maca nasab sapa sira ma ing munada. Itiraron krana darurate siir. Krana keserenge siir. Krana terpaksai siir. Nuwina kang ditanwini apa mah. Ngono yo kena yo. Diartekno ngene ya kena. Watmum lan maca ndoma sapa sira awing sip utawa maca nasab sapa sira ma ing munada. Nuwina kang ditanwini apa ma itiraron krana darurate siir. Krana keserenge siir. Krana terpaksai siir. Mimma nyatani saking munada. Istikoku domin kang utawi amre kang ngekaki doma iku buyina dipertelakake apa istikok lahu maring emah takut dama wis dadi dingin apa ana sak temene kelakuan. Iku idakana ing dalem nalikane ana apa al munada iku mufrodan rupa mufrad makrifatan kang makrifat au nakirotan utawa munada kang nakiro maksudatan kang disejo disambungno ngene ya kena ya au nakirotan maksudatan utawa munada kang nakiro maksuda yajibu mongko wajib apa binauhu mabnine munada alat domi ing atase doma. Wadakaro lan nutur sapa Kyai Musonef huna ing kene panggonan. Anahu ing sak temene kelakuan iku idat turo ing dalem nalikane idat turo ing dalem nalikane dipaksa tatawa terpaksa tatawa diserengake apa sairun Kyai Sair. Tak baleni meneh. Wadakaro lan nutur sapa Kyai Musonef. Huna ing kene panggonan, ing kene bab. Anahu ing sak temene kelakuan iku idat turo. Jajane iku utura ngono ya. Idat turo ing dalem nalikane terpaksa tatawa dipaksa tatawa diserengake
tatawa dindorurotake. Sopo sairun kiai sair ila tanwini hadal munada maring nanwin iki munada kana ono iku lahu keduwene sair apa tanwinuhu nanwini munada wa utawi munada iku matmumun kang dindomake tatawa kang diwaca doma wa kanalan ono iku lahu keduwene sair apa nasbuhu nasopake munada wakot waruda lan temen-temen temeko apa asimau krungu saking wong Arab bihima kelawan matmum lan nasbu faminal awali mongko iku setengah saking kang awal qauluhu utawi dawuh kiai syair bakar wafir salamu wahiya maturun alaiha walaysa alaika ya matorus salamu. Salamu wahi utawi keselamatan saking Allah. Ya matorun he Pak Mator. Iku alaiha ing atase Salma. Walai salan ora ono. Iku alaika ing atase siro. Ya matoru he Pak Mator. Assalamu utawi keselamatan. Oleh tik waca tanwin dan oleh tik waca gak tanwin ya, termasuk lapat ya matorun ya oleh stoke ya matoru. Jadi stoke iku biasa ya matoru stoke ya matorun. Wa minasani lan iku setengah saking kang kaping pindho qauluhu utawi dawuh kiai syair bakar kofif. Dorobat sodroha ilayya wakulat ya adiyalakot wakotkah al awaki. Dorobat neba-neba sapa zaujat sapa wong wadon tatawa mukul-mukul sapa zaujat. Dorobat neba-neba sapa zaujat bubuki dadane lho sodroha ing dadane zaujat ilayya maring ingsun wakulat lan ngucap sapa zaujat ya adia he Pak Adi lakot wakot. Ya adia he Pak Adi lakot wakot. Yakti teman-teman ngrekso ka ing sira. Apa al awaki piro-piro perkara kang ngrekso. Wa bitirorin kuso jam uyawa al ilama Allahi wa makriyil jumal wal aksaru wa huma bitawidi wasadaya wa huma bikoriti wabitirorin lan kelawan tingkahe darurote syair kuso ditertentukake tatawa dikhususake apa jam uya ngumpulake munada ngumpulake lapat yang ngono wae wa al lan lapat al tak baleni wabitiroren lan kelawan tingkah darurat syair kuso ditertentukake apa jam uya ngumpulake lapat iya wa al lan lapat al ilama Allahi angin ing dalem sertane lapat Allah wa makriyil jumal lan kang digawe kikaya pira-pira jumlah. Diartekno ngene ya kena ya. Wa makriyil jumal lan pira-pira jumlah kang digawe kikaya. Wal aksaru utawi kang luwih akeh iku Allahumma lapat Allahumma. Bitakwidi kelawan kurup nida ngurupi tatawa genteni kurup mim kang bertasdid wasadalan recel apa ya Allahumma lapat ya Allahumma fi qoridi ing dalem tingkai kalam syair laya jujur ora wenang apa aljam ngumpulake baina karfin nidai ing dalem antarane kurup nida wa al lan lapat al wa ghairi ismillahi ta'ala wa
fi ghairi ngono ya. Tak baleni. Laya jusu ora wenang. Apa al-jam'u ngumpulake baina karfin nidai ing dalem antarane huruf nida wa al lan lapat al fi ghairi ismillahi ta'ala ing dalem sakliyane asmane Allah Ta'ala wa malan sakliyane isim alam sumia kang digawe jeneng tato kang digawe nama apa bihi kelawan emah minal jumali nyatane saking pira-pira jumlah illa fi darurati syi'ri angin ing dalem tingkahe darurat syair kakolihi kaya dawuh Kiai Syair bakar apa iki bakar sari yo atau bakar rujas bakar sari atau bakar rujas bakar sari ngono wae atau bakar rujas yo bakar sari sari. Fayal gulamani alladani faro'iyakuma angtu kibana saron. Fayal gulamani mongkohe puno kawan luru rupane alladani wong luru faro kang lumayu sopo alladani iyakuma wedya sira loro angtu kibah ing yento nulari sapa sira loro na ing kita saron ing nglakoni Allah wa amama ismillahi ta'ala lan anapun utawi ing dalem sertane asmane Allah Ta'ala wa makriyil jumal lan pira-pira jumlah kang digawe kikaya iku faya juzu mongko wenang apa makriyil jumal fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat ya Allah bikot ilhamjati kelawan ngotok hamzah kelawan pedote hamzah wa wasliha lan sambungane hamzah watakulu lan ngucap sapa sira fiman ing dalem wong watakulu lan ngucap sapa sira fiman iku tetep ing dalem wong ismuhu utawi namane man ngene yo kenek yo wa taqulu lan ngucap sapa sira fiman ing dalem wong ismuhu utawi namane wong iku ar-rajulu mungtolikun namane wong iku sing ana ar-rajulu mungtolikun rajul mungtolikun iku namane wong rajul mungtolikun ya rajulu mungtolikun akbil ya rajulu mungtolikun akbil ya rajulu mungtolikun he rajul mungtolik akbil madhepa sapa sira dadi oleh lapat ya Allah boleh dibaca ya Allah medhot hamzah ya atau lapat ya Allah nyambung hamzah. Jadi oleh diwaca apa itu? Ya Allahu. Iku berarti boleh dibaca ya Allah oleh diwaca ya Allah ngono ya. Ya Allah. Ya Allah nyambung hamzah. Wal aksaru utawi kang luwe akeh finida ismillahi ing dalem munada asmane Allah ing dalem memanggil asmane Allah iku Allahumma lapat Allahumma bimimin kelawan huruf mim musaddadatin kang ditasjid mu awwadotin kang diijolake utawa kang digawe ganti kang digawe ijol ya kena ya min karfinidai saking huruf nida wasadalan recel apa aljam'u ngumpulake bainal mimi ing dalem antarane huruf mim wa karfinidai lan huruf nida fi qaulihi ing dalem dawuhe Kiai Syair ing dalem dawuhe Kiai Syair ini idamah
kadasun alamma aqulu ya Allahumma ya Allahumma. Ini ing dalem ini sak temene ingsun ngono ae. Ini sak temene ingsun idama kadasun ing dalem nalikane temurun apa blai kang anyar teko. Alama aqulu temurun. Ini ya kena ya. Ini idama kadasun alama aqulu ya Allah ya Allahumma. Ini sak temene ingsun iku idama kadasun ing dalem nalikane temurun apa blai kang anyar teko. Alama aqulu alama temurun aqulu mongko ngucap sapa ingsun. Ngene ya iki asine iku kaya iku ana lapat iku ya. Lapat tegawe isim sabik ngono ae penak ya. Ini sak temene ingsun iku idama kadasun ing dalem nalikane temurun apa blai kang anyar teko. Alamat temurun apa kadas aku lu mongko ngucap sapa ingsun ya Allahumma. Lapat ya Allahumma ya Allahumma. Lapat ya Allahumma iku ning gone syair iku diperbolehkan ya. Dadi nek asline iku lapat iku Allahumma, kalau diberi ya mimnya yang bertasib itu dibuang diganti ya ya. Jadi ya Allah. Kalau enggak ada yaknya ya Allahumma. Tapi di syair itu diperbolehkan. Soalnya ngerecel tapi jarang ya. Iki ning gone syair. Lapat inni idama kadasun alama aqulu ya Allahumma ya Allahumma. Wabillahi taufiq wal hidayah. Waridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.